Ing taun 1475, 3 taun sadurunge ana ontran-ontran ing Majapahit, ing Jawa Brangkulon, kerajaan Sunda Galuh sing maune wis nyawiji dipara loro maneh dadi rong tlatah. Ing tlatah iki bakal tukul Kasultanan Gedhe ing Brangkulon sing jenenge Kasultanan Cirebon. Adoh sadurunge kedadean pamisahan Sunda lan Galuh kuwi mau, tlatah Cirebon nalika kuwi isih rupa tlatah Gong Liwang Liwung, isih rupa alang-alang sing asring dienggo tapa. Ing sisih gisik ngadeg sawijining karaton sangisore kerajaan Galuh, yaiku Karaton Singapura sing saiki dadi desa kang aran Desa Sinarbaya. Jenenge ancen mirip karo negara Singapura sing saiki, ning aku durung nelisik gandeng rentenge. Corak karaton iki nalika kuwi yaiku Siwa Buddha. Keraton iki dipimpin dening Ki Gedheng Jumajan Jati utawa uga diarani Ki Gedheng Tapa. Ki Gedheng Tapa duwe putri kang aran Nyai Subang Larang. Tlatah dununge Keraton Singapura iki minangka tlatah pesisir. Mula banjur dadi ampirane wong saka tlatah Ndinti. Ing taun 1416, tlatah iki ketekan ulama saka Cempo kang asma Syekh Kuro sing darat ing Muara Jati. Syekh Kuro banjur ngenalake agama Islam marang Ki Gedheng Tapa sak keluargane lan agama Islam awit dadi ageman akeh warga ing kono. Ing taun 1420 banjur ndarat maneh ulama saka Malaka kang asma Syekh Datuk Kahfi utawa uga diarani Syekh Nurjati. Syekh Nurjati netep ing tlatah Gunung Jati nerusake dakwahe Syekh Kuro sing pindah menyang tlatah Karawang. Tlatah Karawang lan Gunung Jati nalika kuwi isih ana ing sangisore kerajaan Sunda Galuh. Kerajaan Sunda Galuh nalika kuwi dipimpin dening Mahaprabu Niskala Wastukancana. Panjenengane duwe putra loro sing barep yaiku Prabu Susuk Tunggal lan adine Prabu Dewa Niskala. Prabu Dewa Niskala duwe putra barep yaiku asmane Jaya Dewata. Jaya Dewata iki priyayi sing ganteng, mula uga diarani Sang Pamanah Rasa, sing tegese gampang gawe kepincut atine wong-wong. Jaya Dewata mengune bakal duwe gelar Sri Baduga Maharaja utawa Prabu Siliwangi sing mimpin kerajaan Pakuan Pajajaran. Jaya Dewata duwe garwa papat yaiku Nyai Ambetkasih sing bakal nurunake raja-raja Dayah Luhur ing tlatah Cilacap lan Banyumas. Banjur Nyi Kentreng Manik putrane Pak Dene Prabu Susuk Tunggal sing bakal nurunake raja-raja Pajajaran. Banjur Ratu istri Raja Mantri sing bakal nurunake raja-raja ing Sumedang Larang. Lan banjur Nyi Subang Larang putrine Ki Gedheng Tapa sing bakal nurunake raja-raja Cirebon lan Banten. Saka bebrayan karo Nyi Subang Larang lahir 3 anak yaiku Walang Sungsang, Roro Santang lan Kian Santang. Miturut babat tanah Sunda lan carita Purwaka Carubanagari, Walang Sungsang nderek agamane ibune lan milih metu saka kraton kanggo golek ilmu marang peperang priyayi sing waskita. Lakune iki ditutke adine yaiku Roro Santang. Sawise meguru turut-turut, Pangeran Walang Sungsang diutus sowan marang Syekh Nurjati utawa Syekh Datuk Kahfi lan banjur dadi santrine. Sawise sawetara wektu ngaji ing kono, Pangeran Walang Sungsang oleh tugas kanggo mbukak desa anyar ing sakidule Gunung Jati. Tlatah iki isih rupa alas Gong Liwang Liwung lan akeh ditukuli alang-alang. Tibake ing kono wis ana gubuk sing dipanggoni dening priyayi kang asma Ki Danusela utawa Ki Gedheng Alang-alang. Ki Gedheng kuwi nek cara Jawa padha karo Ki Gedhe, Ki Ageng utawa Ki Gedheing sing tegese wong sing dihormati. Sawise kula nuwun, Pangeran Walang Sungsang ngaturake maksude kanggo mbukak padukuhan ing kono. Pangeran Walang Sungsang disemanggakake kanthi apik lan dikon manggon sautara wektu karo Ki Gedheng Alang-alang. Ing taun 1307 Saka utawa 1445 Masehi, bareng karo Ki Gedheng Alang-alang, Pangeran Walang Sungsang kasil buka alas lan nandur palawija ing tlatah sing jenenge Lemah Wungkuk kuwi. Tanah sing awitane isih akeh ditanduri alang-alang iku awit tuwuh dadi desa kang reja. Pangeran Walang Sungsang banjur dipek anak karo Ki Gedheng Alang-alang. Ana uga sing dipinemu yen Pangeran Walang Sungsang dipek mantu. Saliyane tani,
Pangeran Walangsungsang uga diutus kanggo golek iwak ning laut. Rebon kasil saka miyang ning laut digiling lan banjur didadekake trasi. Sangsaya suwe pakulinan gawe trasi saka urang iki awit dadi keprigelan sing nular marang warga desa liyane sing kasusun saka wong-wong campuran. Merga dinggoni wong-wong saka macem-macem kelompok suku, agama lan adat istiadat sing beda. Mula dusun iki dikenal kanthi jeneng Caruban sing tegese campuran. Warga ing dusun Caruban rata-rata uga nyambut gawe dadi nelayan lan duwe keprigelan gawe trasi sing bahane saka urang. Sesuwe tlatah iku banjur diarani Tlatah Cirebon. Ing basa Sunda Ci kuwi tegese banyu lan Rebon kuwi tegese urang. Dadi asal usul jeneng Cirebon kuwi saka rong versi kuwi mau, ya kuwi Caruban lan banyu Rebon. Cirebon nalika semono banjur ngrembaka dadi pelabuhan dagang sing rame. Saka tlatah sing maune mung alang-alang saiki wis duwe sistem pamrentahan sing jenenge Kuwu sing ana ing sangisore pamrentahan kerajaan Sunda Galuh. Petinggi desane diarani Akuwu lan Ki Gedhe Alang-alang diangkat dadi Akuwu kaping pisanan kutha Cirebon. Ngrembakane kutha iki ndadekake kerajaan Sunda Galuh sing pusate isih ana ing Pakuan Bogor menehi kawigaten marang Cirebon. Kerajaan Sunda Galuh utawa Pajajaran iki mangerteni yen Pangeran Cakrabuana saiki ana ing Cirebon. Sawise Pangeran Cakrabuana manggon ing Cirebon, rong adine yaiku Kian Santang lan Roro Santang melu kakange manggon ing Cirebon. Merga ning kono wis akeh komunitas Islam tinimbang manggon ing Pajajaran. Adike Pangeran Cakrabuana sing wadon yaiku Roro Santang banjur dilamar lan nikah karo Syarif Abdullah, ulama saka Mesir. Syarif Abdullah kuwi putrane Ali Nurul Alam sing manggon ning Mesir ning dudu asli Mesir. Ali Nurul Alam kuwi putrane Syekh Jamaluddin Al-Husaini, panguwasa Malabar sing uga dadi mantune Raja Samarkand Uzbekistan. Utawa ing Jawa dikenal kanthi asma Syekh Jumadil Kubra. Dadi Syarif Abdullah kuwi putune Syekh Jumadil Kubra. Ing taun 1448, bebrayan antarane Syarif Abdullah lan Roro Santang diparingi putra kang asma Syarif Hidayatullah. Sing mengkone bakal dadi salah siji anggota Wali Songo kanthi asma Sunan Gunung Jati. Dadi Sunan Gunung Jati kuwi ponakane Pangeran Cakrabuana, putune Prabu Siliwangi saka jalur ibu lan Duriah Kanjeng Nabi Muhammad saka jalur bapak. Makanya kan di sini ada gelar namanya Habib ya. Ada gelarnya Syekh ya, ataupun Syarif atau Sayyid. Tapi kalau Habib, mohon maaf, tidak berarti beliau keturunan Sayyid. Kalau Sayyid pasti keturunan Sunan Gunung Jati atau keturunan dari Nabi. Karena sekarang mohon maaf namanya Habib, itu banyak yang disalahgunakan. Sawise iki Gedhe Alang-alang kapundhut, Pangeran Walangsungsang banjur diangkat dadi Akuwu sabanjure lan duwe gelar Pangeran Cakrabuana. Senajan Pangeran Cakrabuana kuwi putra mbarep, nanging dheweke ora iso dadi raja Sunda Galuh utawa Pajajaran merga nalika lair Sri Baduga utawa bapake durung dadi raja. Lan kanthi politik perkawinane Jayadewata karo putrane Pak Dene yaiku Nyi Kentreng Manik iki iso bakal nyawijake rong kerajaan. Dadi senajan Pangeran Walangsungsang kuwi mbarep, nanging dheweke ora dadi putra mahkota. Mula panjenengane banjur mung diparingi tahta Adipati Cirebon, nerusno tlatah sing nate dipimpin bae lan Ki Gedhe Alang-alang. Panjenengane tetep manggon ing Lemah Wungkuk. Petilasane uga ana ing tlatah iki lan ngedegake kraton sing diarani Kraton Pakungwati. Dununge kraton pisanan iki ana ing Kelurahan Kasepuan, Kecamatan Lemah Wungkuk, Kutha Cirebon, sing sakwise pecah dadi Kraton Kasepuan nganti saiki. Dan kita memasuki area namanya Pintu Regol. Karena kita tadi udah memasuki Pintu Regol yang pertama, kita masuk Pintu Regol yang kedua. Nalika Cirebon dipimpin dening Pangeran Cakrabuana, pelabuhan Cirebon tambah rame ditekani akeh wong manca. Sultan saka Baghdad, Irak, ngirim 3 utusan kanggo dakwah menyang Cirebon. Wong 3 kasebut yaiku Syarif Abdurrahman, Syarif Abdurrahim, lan Syarifah Baghdad. Wong 3 kuwi ora liya yaiku putrane Syekh Datuk Kahfi sing nikah karo putri Baghdad. Syekh Datuk Kahfi minangka gurune Pangeran Cakrabuana sing wis manggon suwe ing Gunung Jati. Putra-putrane kuwi mau diutus langsung karo Sultan Baghdad kanggo nyusul bapake dakwah ing tanah Jawa. Utusan Baghdad ditampa kanthi apik dening Pangeran Cakrabuana. Lan salah siji saka utusan kuwi yaiku Syarifah Baghdad malah banjur dinikahake karo ponakane dhewe yaiku Syarif Hidayatullah.
Raden Syarif Hidayatullah ponakane Pangeran Cakrabuana wis ngancik dewasa. Panjenengane duweni kawigaten sing kuat ing ilmu agama lan spiritual, marisi mbah buyute Syekh Jumadil Kubro. Saliyane sinau tasawuf saka Tarekat Kubrawiyah, panjenengane uga sinau syariat marang Syekh Datuk Kafi lan uga tindak menyang Cina, Mesir lan Arab kanggo ngangsu kawruh. Nalika Cirebon lagi ana ing proses ngembangake pradapane, ing Jawa sisih wetan bakal ana transisi politik sing gedhen. Majapahit awit ringkih lan ing Jawa sisih tengah awit ana tlatah wewengkon kang rame sing dirani Glagahwangi sing bakale dadi tlatah Demak. Dene ing Jawa sisih kulon kerajaan Sunda Galuh pecah dadi loro. Sunda ing sisih kulone Kali Citarum lan Galuh ing sisih wetane. Iki kedadian ing taun 1475. Sakwise mulih saka nyantri, Syarif Hidayatullah dadi anggota Dewan Wali Songo ing Tanah Jawa lan luwih kawentar kanthi aran Sunan Gunung Jati. Sunan Gunung Jati diriwayatno duwe garwa luwih saka siji. Saliyane garwa saka Baghdad, panjenengane uga mundhut garwa adike Adipati Banten yaiku Nyai Kawonganten. Saka bebrayan iku lair putra ing taun 1478 yaiku Maulana Hasanuddin. Nalika Maulana Hasanuddin lair ing Brangwetan, Majapahit lagi ontran-ontran sing ditengeri kanthi Candra Senggalan sirna ilang kertaning bumi utawa taun 1478 yen dikonversi ing taun Masehi. Bere Kertabumi kasil ngalahake Suraprabawa lan ngrebut tahta Majapahit saka paklike kuwi. Ing taun sing padha uga dianakake rembugan para wali ing Tuban kanggo netepake koordinator Presidium Wali Songo. Ngendani Sunan Ampel sing wis yuswa 77 taun nalika kuwi. Sunan Gunung Jati kapilih dadi koordinator Presidium. Mula banjur pancer kagiatan para wali dipindah menyang Gunung Jati Cirebon. Gunung Jati kuwi gumuk sisih wetane Gunung Sembung lan pusat kagiatan agama ing kono diarani Puser Bumi. Dununge ora adoh saka makame Syekh Datuk Kafi. Setahun sabanjure yaiku ing taun 1479, Pangeran Cakrabuana masrahake kepemimpinan Cirebon marang Syarif Hidayatullah sing ora liya isih ponakane dhewe. Ana sing ngarani panjenengane ora duwe putra lanang. Lan sejatine nek miturutku keputusan Pangeran Cakrabuana masrahake kepemimpinan Cirebon marang Sunan Gunung Jati kita anggap minangka keputusan sing tepak. Mergo Sunan Gunung Jati duwe kekuatan politik sing gedhe lan uga disengkuyung dening jaringan Wali Songo sing kuat. Dadi mikire Pangeran Cakrabuana menawa kaya ngono. Sawise dipasrahi kepemimpinan Cirebon ing taun 1479 kuwi sejatine Sunan Gunung Jati wis niat kanggo ngedegake Kesultanan dhewe sing mardika. 3 taun sawise Sunan Gunung Jati mimpin Cirebon ing taun 1482, Jaya Dewata mbahe Sunan Gunung Jati saka jalur ibu munggah ke Prabon. Panjenengane marisi rong kerajaan saka bapake lan pakdene sing uga maratuwane kanthi gelar Sri Baduga Maharaja. Sawise kuwi kerajaan Sunda lan Galuh dilebur maneh dadi siji lan dadi kerajaan kan asring diarani Kerajaan Pakuan Pajajaran. Merga ibu kotane ana ing Pakuan Pajajaran Bogor. Pusat kekuasaane uga dibalekake maneh saka Kawali Ciamis menyang Pakuan Bogor. Kahanan iki digunakake Sunan Gunung Jati kanggo nggawe kaputusan penting. Iki momentum penting. Ket prastawa munggahe mbahe dadi raja kuwi panjenengane awit mandeg ngirim pajek menyang Pajajaran. Babagan iki ndadekake sesrawungan Cirebon karo Pajajaran dadi rada panas. Sunan Gunung Jati sing wis ora tau sebo lan ngirim pajek kuwi ndadekake raja Pajajaran Sri Baduga Maharaja nesu. Sri Baduga banjur ngirim pasukan menyang Cirebon kanggo nagih lan maringi piweling. Ning tibake kuwi iso diatasi dening Sunan Gunung Jati. Pasukan sing dikirim Pajajaran malah dadi bolone lan padha ngangsu kawruh babagan keislaman. Ana sing ngarani yen agamane Sri Baduga Maharaja kuwi Sunda wiwitan. Nanging saka prasasti lan peperang naskah aku luwih sarujuk yen corak kerajaane nganut agama Hindu.
nek jero atine aku ya ora weruh. Saka nasihat para resi lan begawan sing waskita, Sri Baduka Maharaja ora nerusno niate kanggo nyerang Cirebon merga dianggep bakal iso nekakake balak. Saliyane iku uga merga isih putune dhewe. Alon-alon Cirebon diakoni dadi kerajaan sing berdaulat lan nganggo jeneng istilah Kesultanan lan Syarif Hidayatullah utawa Sunan Gunung Jati minangka Sultan Cirebon kaping pisanan. Kanggo njangkepi fasilitas Kraton Kasultanan Islam ing taun 1489, sawijining masjid gedhe dibangun sak cedhake Kraton Cirebon sing arane Masjid Sang Cipta Rasa. Masjid iki dibangun dening Sunan Gunung Jati diwangi Raden Sepat, arsitek saka Mojopahit, lan uga nglibatake Sunan Bonang lan Sunan Kalijaga. Masjid iki rame dadi ampiran para peziarah ing makam Sunan Gunung Jati lan akeh dienggo iktikaf senajan ora sasi poso. Ing taun 1495 saka garwa Syarifah Baghdad lair putra kang aran Pangeran Muhammad Arifin utawa Pangeran Pasarean. Ing taun 1511 Nuswantara awit ketekan bangsa penjajah, yaiku kerajaan Katolik Portugis sing wis kasil nguasani Malaka, utawa nek saiki Malaysia. Padha karo bangsa penjajah liyane, misine Portugis yaiku Gold, Gospel, and Glory, sing tegese ya kuwi kanggo tujuan golek bathi, kanggo nyebarake agama lan kanggo ngembangake kekuasaan. Gold, Gospel, and Glory. Nah, nalika kuwi Demak, kasultanan sing ana ing wetane Cirebon ora seneng karo tekane bangsa penjajah iki. Ya mergo iso nyaingi kekuasaane. Mula Demak banjur bolak-balik ngirim angkatan laut kanggo nyerang Portugis ing Malaka. Miturut Tommy Pires ing Suma Oriental, serangan kaping pisanan yaiku ing taun 1513, dipimpin dening Pate Onus alias Pati Unus utawa Pangeran Sabrang Lor, putrane Raden Patah. Serangan banjur diterusake maneh ing taun 1521. Ing serangan kaping pindho kuwi Pati Unus seda lan Kesultanan Demak banjur diganteni dening Sultan Trenggono. Pati Unus dhewe kuwi minangka mantu saka Syarif Hidayatullah. Panjenengane oleh putrine kang aran Ratu Ayu. Lan mesine kedadian iki ndadekake Kesultanan Cirebon uga melu kesripaan. Ing taun sing padha karo sedane Pati Unus yaiku ing taun 1521, Mbah Sunan Gunung Jati, Prabu Siliwangi Sri Baduka Maharaja tilar donya lan banjur diganteni putrane kang aran Surawisesa, putra saka ibu kang asma Nyi Kentreng Manik. Kanggo gampangake, kerajaan Pajajaran nalika kuwi uga diarani Kerajaan Sunda dening raja-raja liyane lan wilayahe diarani Tlatah Pasundan. Dadi ora usah protes nek ana sing ngarani kuwi kerajaan Sunda. Prabu Surawisesa sing ora liya ya kuwi se palike Kualon Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati pengen Cirebon balik dadi kadipaten sak ngisore Pajajaran maneh. Mula ing jamane Surawisesa, Pajajaran awit asring nyerang Cirebon. Merga diserang, Cirebon banjur nguwati koalisine karo Demak. Koalisi Demak Cirebon dhewe kuwi sejatine wis diawiti ke taun 1512, setahun sadurunge nyerang Malaka, yaiku nalika Demak ngejak Cirebon nguasani pelabuhan Banten sing ana ing sangisore Pajajaran. Nalika kuwi panglima perang saka Cirebon dipimpin dening Maulana Hasanuddin putrane Sunan Gunung Jati sing ditugasi kanggo nyerang Banten. Dene Demak ngirim panglima perang sing asmane Fadilah Khan utawa Falatehan utawa uga diarani Fatahillah. Fatahillah iki mengko sing bakale nyerang Sunda Kelapa utawa Jakarta. Dewangi Demak, Cirebon dadi duwe kekuatan gedhe sing diwedeni ing tlatah Jawa sisih kulon. Kerajaan Sunda Pajajaran sing wis kepepet banjur koalisi karo Portugis. Koalisi antarane Pajajaran lan Portugis iki ana ing prasasti Padrao of Sunda Kelapa. Kanggo buktine aku wis kasil weruh dhewe prasastine sing disimpen ing Museum Nasional Indonesia.
Pratu utawa prasasti iki dhuwure udakara 168 cm. Sadedeke wong diwasa. Ing bagian dhuwur ana gambare jagat lan godhong sing mirip lambang salib lan sangisore ana tulisan DSPOR sing minangka singkatan saka Do Senhario de Portugal sing tegese panguwasa Portugal. Padrao iki minangka simbol kanggo njangkepi prajanjen antarane Raja Sunda Prabu Surawisesa lan pihak Portugis Henrique Leme sing sadurunge wis ditulis ing kertas tanggal 21 Agustus 1512. Padrao didekake ing sawijining papan sing dijanjekake bakal didekake benteng. Papan iku jenenge Calapa utawa Sunda Kelapa utawa nek saiki Jakarta. Benteng iki pungkasane ora sida ngadeg merga Kalapa banjur dikuasai pasukan Demak sing dipimpin Fatahillah. Kesultanan Demak lan Kesultanan Cirebon kasil nundung wong Portugis saka Sunda Kelapa ing tanggal 22 Juni 1517. Sunda Kelapa banjur diganti jenenge dadi Jayakarta minangka simbol pindahe kekuasaan saka Sunda menyang Demak Cirebon. Tanggal iki banjur didadekake tetenger ngadege Jakarta utawa pengetan Hari Jadi Jakarta. Perang antarane koalisi Pajajaran Portugis nglawan Cirebon Demak iki kedadian awit taun 1522. Ing jaman Surawisesa sing kuwasa udakara 14 taun, kecathet nate nglakoni perang karo Cirebon nganti ana kaping 15. Dadi nek diitung ya rata-rata setahun pisan kuwi mesti perang. Perang iki mandheg nalika Portugis wis minggat saka Jakarta. Mergo dhewean lan mergo wis kesel perang karo sedulure dhewe, Pajajaran banjur ngejak damai Cirebon ing tanggal 12 Juni taun 1531. Prajanjene isine yaiku kekarone padha-padha gelem ngakoni kedaulatan kerajaan siji lan liyane lan ora bakal ana sing nyerang maneh. Banjur kekarone ngakoni yen kerajaan Pajajaran lan Cirebon kuwi sederajat lan isih sedulur, padha-padha ahli waris Trah Sri Baduga Maharaja Prabu Siliwangi utawa Prabu Jayadewata. Cirebon diwakili Pangeran Muhammad Arifin putrane Sari Widyatullah lan Pajajaran diwakili Prabu Surawisesa. Prabu Surawisesa seda ing taun 1535, 4 taun sawise prajanjen damai kuwi. Lan banjur diterusno dening Ratu Dewata. Pajajaran lan Cirebon isih tetep ngadeg lan mlaku dhewe-dhewe tanpa musuhan maneh sautara wektu. Istilahé gencatan senjata.